Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du, hadaratal mukarramin, para alim, para kiai, para asatidz, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah baik sipil maupun angkatan TNI Polri, ingkang sangat kaula hormati, ingkang sangat mboten kesupen inggih dumateng sedaya jamaah pengaosan kitab Syarhil Hikam ingkang minulya. Alhamdulillah wa syukrulillah, kula so panjenengan sedaya tasih pinaringan rahmat, inayah, maghfirah saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula kali panjenengan sedaya saged kepanggihan wonten ing Radio Warna Pasuruan. Kula kali panjenengan sengaja pada kesempatan menika badhe ngangkat pangaosan ingkang dipun pundhut saking kitab hikam kados saderenge. Nggih menika ngleresi sakniki kangge panjenengan sing ngasta kitab tepak nomor 3 setunggal pas tengah-tengah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, monggo kita melai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aslu kulli ta'atin, utawi asale saben-saben taat, saben-saben ibadah. Napa maksude taat niku? Ai muwafiqatin, tegese penggawe nyocoki lil amri maring perintahe Gusti Allah, wan nahyi lan larangane Allah, wa yaqdhatin lan ilinge ati, tangine ati, ai dukhulin tegese melbu fi hadratir rabbi ing dalem ngarsane pangeran, wa tanabbuhin lan tangi lima maring barang yurdi kang ngridhoaken apa ma hu ing Rabb, wa ifatin lan asale penggawe ngreksa saking barang kang den cegah lan perintahe Allah, penggawe ngreksa saking barang kang bahayaaken, ai ulul himmati tegese dukure cita-cita, anis syahawati saking piro-piro kesenengan, iku adamur ridho orah anane ridho, mingka saking siro anha saking nafsu. Fa inna man mongko sak temene wong lam yardo kang ora ridho sapa man an nafsihi saking nafsune man, utawa ing langsung ing pun ane niki an li takdiyah, an nafsihi saking ing nafsune man lam yastahsin mongko ora milang-milang bagus sapa man halaha ing tingkae nafsu, walam yaskun lan ora anteng sapa man ilaiha maring nafsu. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, Kiai Musannif dawuh wa aslu kulli ta'atin wa ifatin wa yaqadhatin adamur ridha minka anha ay anin nafsi. Asale menungso iso ibadah datang Gusti Allah, asal usule menungso saged cakang nyembah datang Gusti Allah niku napa? Artine sing diarani ibadah niku napa? Sing diarani taat niku napa? Taat niku maknane nuruti perintah, ngedoi larangan. Napa sing dadi perintahe Gusti Allah? Satu misal, panjenengan salat
sing iso ndadekno wong niku cakang salat mulai cilik sampai tuwek niku napa? Kadang-kadang tiang kan sok takon, kula niki yok napa Kiai? Kula niku nek sembayang niku kala-kala. Kadang kula lek tepak jembar ati, kula nggih salat terus. Tapi kula lek tepak sumpek, kula mboten sembayang. Napa sakjane pengarone sumpek niku dateng kula? Kok iso ndadekno kula mboten sembayang? Mestine antarane sumpek kali bunga niku sami. Namun yang terjadi pada diri saya lain, lek sumpek malah kula mboten nate salat. Lek sembayang kadang kebabas-kebabas. Kapan kula niki sing katene istiqomah nglakoni salat? Dan apa yang dapat menyebabkan kita ini istiqomah melaksanakan salat? Jawabane ada murridho minka anha. Kula kali panjenengan ojo selalu nuruti kekarepane nafsu. Kekarepane nafsu niku kan sobo digugah. Tepak ngantuk-ngantuk apa maning turune sekitar jam 2:30. Katik sak durunge turu sampean mangan dhisik. Oh, abot kadang-kadangan nang ngendas iku, Cak. Ya apa carane sing sekirane tangi sembayang subuh niku mboten alot? Ya nafsune kurang ngono. Sik kula jelas tak takokne nang panjenengan, sapa sih Pak wong sing ndak seneng turu? Sinten wong sing ndak seneng turu? Wabeh menungso niku seneng turu. Nek kesenengane panjenengan nang turu iku sampean kurangi. Pertama ngurangi pancene abot. Tapi ketika panjenengan sampun kulino, kula yakin panjenengan akan mudah untuk mengurangi, bahkan menghilangkan pun bisa. Wonten tiyang hobine ganta-ganti pasangan. Lanango utawa wedoko, nek wedok taruhlah bahasa sing paling sae niku pelacur. Wong lek wis karo kadung gonta-ganti pasangan, niku mestine ndek ati niku ono takon, lah iya. Orang lain kok iso ngerasakno bojo nek siji ndak katik genta-genti. Padahal awakku iki rasane arek wedok iku lek 100 lebih. Tapi kenapa saya kok gak bisa berhenti? Nah koncoku iku bojone sitok, mulai urip sampai mati dhek iku ngerasakno nuwun sewu, ngerasakno momok nek siji. Lah aku sampai 100 sing tak rasakno kok sik kurang ae. Apa penyebabnya? Nuwun sewu. Tombone Pak nek siji. Ora katik panjenengan njaluk wiritan, ndak usah. Lah apa kok njaluk wiritan wong urusane nafsu dadi njaluk wiritan. Iku remeh ono ndek sampean dhewe. Apa remeh? Keinginan Anda untuk nyenuk iku sampean angen-angen. Mari diangen-angen remen dhewe. Yang paling besar pengaruh manusia untuk bisa berhenti dari perbuatan maksiat adalah dirinya sendiri. Ono wong pegawai kantor utawa pemerintah senengane korupsi tok. Ono karapan proyek mestinya dialokasikan hanya umpamane niki 7.000, 7 juta. Nang sampean dianggarno 20 juta. Terus sing 13 juta iku nang endi? Sampean sudah tahu kalau perbuatan ini melanggar perintah syara, tapi krono panjenengan sedang berkuasa ndak kroso. Mestine panjenengan iku takon di ati, ya opo carane aku iso leren teko penggawean sing koyok ngene. Ini adalah sifat manusia secara umum, bukan hanya pejabatnya, tetapi kadang-kadang orang yang di kanan kirinya itu keinginannya juga sama. Nun sewu duduk mek panjenengan tok, senajan Yazid Bustami ku ya koyok ngono. Podo mawon Pak. Lho apa kok ndak iso leren penggawean korupsiku? Terus yo apa carane leren? Carane leren Pak yang jelas adalah panjenengan harus ngerem mencurigai keinginan Anda untuk berkorupsi, menambah kekayaan dengan jalan yang tidak semestinya. Sampean angen-angen lah ya donyaku wong wis ebek. Montor ya wis duwe, omah ya wis duwe, panah ya wis syarat-arat. Kurang apa sampean kok sik kurang ae? Katene mati diuntal tanang sampean nang kuburan. Kate katut donya sampean. Diangen-angen. Lek wis mari diangen-angen, iya wis cukup sakmene lek. Sampean rem dhewe, aja. Sing muni aja iku kudu sampean dhewe, kudu panjenengan ki ambek. Setelah mendengarkan pengajian, setelah ngrungokno fatwa, lebokno nang atine remen dhewe penggawean iku.
Lek sampean ndak ngerem dhewe penggawean senajan di demo menungso sak donya dikepru ondasi sampai mati ndak kira leren sampean. Lek sampean boten ngerem nafsune. Lek nafsune direm, insyaallah iso leren. Sopo Pak ndak seneng nang duit? Istilah menungso niku malaikat tok lho ndak arep nang duit. Wong sak pinter kaya apa lek ketok duit melirik motone. Wong goblok ketok duit motone melirik. Wong sedengan ketok duit nggih motone melirik. Wong sing pinter, wong sing pangkat, kiai, ustad, agus, kuwabe wis. Nek ketok duit mesti melirik. Tapi tergantung dengan cara bagaimana dia ngerem nafsune. Lek maksune diblong ngeten yo kabeh, entek kabeh kudak marek-marek sampean ndak sampai mati. Lek ndak ngantek mati sampean ndak kira leren teko korupsi, yakin wis. Sing be ilmune Pak, masih ditele sampean kiai, ditele opo mawon. Karena itu adalah watak menungso, seneng nang barang sing dilarang niku watake menungso. Lho kesenengan iki sampean rem dhewe. Ada murridho minka anha. Ojo diridani penggawe nafsu iki. Sampean ridani yo ndak mari-mari didukung terus. Aku kudu ngene, dalane ya apa wis sak karepe lho. Ndak ana sing rem nafsu. Koyok montor ngoten. Rem iku kudu teko jero. Remen dhewe, lek ndak direm ya buanter montor niku nabak jenduar langsung mati sing ndek jero. Tapi lek ndak kate diperingati, direm dengan kesadarannya sendiri. Ndak kira nabrak. Orang hidup juga tak jauh seperti itu. Wong urip mboten ado kaya wong nyopir mobil. Nyopir mobil wis ngoten niku. Persis pun kare wong nyetir awake dhewe. Nyetir mobil niku. Dadi lek mboten direm, wah ngeslong ndak ketok apa-apa tabraki kabeh wis. Tapi lek direm dhewe, nafsune dicurigai. Ojo percaya nang montor. Wah, montorku iki hebat. Tak banter-banterno masih ngerem mepet ndak kira ndak nututi. Masih tak rem dadak ndak kira ndak nututi. Sampean terlalu percaya nang sing jenenge motor. Akhire godak-godakan karo truk jarake mek 1/4 meter. Cut, opo kok wani nyopir ndek mburine truk dengan jarak 1/4 meter karena dia terlalu percaya kepada mobilnya yang baru. Jarak 1/4 meter direm iso kenek. Sampean durung kenek sing jenenge kekarepane setan. Durung kenek kekarepane mobil. Allah punya kehendak lain. Sak anyar kaya apa, sak makan kaya apa rem sampean. Lek wis kenek nafsu, blong ajur. Krana kula paling panjenengan terlalu percaya nang montor. Sistem dek donya ojo terlalu dipercaya. Percaya nang sistem yang rasional, sing ndak melanggar perintah Gusti Allah. Itu tok wis. Wah, zaman sakniki lek mboten nyedek-nyedek titik-titik nang barang haram mosok iso katene berhasil. Jarine sinten? Iso, Pak. Orang berhasil itu tidak harus melanggar perintah Gusti Allah. Langge kula kan isin lek mboten sukses lah. Isin niki berarti panjenengan membela nafsunya. Lek tiang mboten bela nafsunya, otomatis yang dibela adalah kepentingan umum. Jadinya apapun yang Anda harapkan, apapun yang Anda perjuangkan, semuanya menyandar pada kepentingan secara umum. Nek wonten manfaate kanggih maslahat umum lan diridhoi Gusti Allah, semoga cita-cita saya berhasil. Top sampean. Dadi umpama ono ndak berhasil, ya berarti tidak keberhasilannya itu jelas lebih baik daripada Anda berhasil. Niku asale ibadah. Wayak zotin asale wong eling yo ngoten. Wonten tiyang ngomong kadang-kadang kula niki yo napa? Lek kadung duwe kekarepan koyo kalap. Kula niki terkenal kasar nang menungso. Watek kula niki keras. Kula niki wonge sabar meneng, tapi lek disalahi, kula niki ndak iso nyepuro. Nuwun sewu. Lek sampean ngomong ngoten duduk sampean tok, kabeh menungso wateke koyo ngoten. Nggih wis jelas lho. Wonten di hadis dawuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'ta aduwika nafsukal lati baina jambaika." Mungsu sira sing paling jahat iku duduk maling.
Mungsuh sira sing paling jahat iku duduk pencopet, duduk perampok, duduk koruptor sing jare kula wau duduk. Musuh sampean sing paling jahat iku nafsune dhewe. Masya Allah. Kalau hanya panjenengan berhadapan dengan maling, panjenengan mungkin hanya berhadapan dengan satu resiko. Nopo? Digepuk, lek kena iso mati utawa putung. Mati nelek panjenengan mati kena gepuk maling, insya Allah termasuk mati yang dizolimi swarga. Tapi lek panjenengan berhadapan dengan nafsu, Anda berperang tanding melawan nafsu, wah niki resikonya besar. Panjenengan akan menjadi orang yang celaka dan menyesal selama hidupnya di dunia maupun di alam akhirat. Di dunia sampean ono di tahanan mergo salah, di akhirat panjenengan juga ditahan ono di neraka mergo panjenengan duwe dosa nang Gusti Allah, mergo panjenengan selalu nuruti kekarepane nafsu sehingga panjenengan tidak bisa sadar. Dielingno malah dalil, dielingno awake berbuat salah, dielingno wong malah mengeluarkan argumentasi yang menurut pendapatnya argumentasi ini dewe itu lebih masuk akal ketimbang tegorane wong liya. Wong pinter lah ngoten Pak. Kalau orang sudah merasa pandai, kalau orang sudah merasa jadi kiai, jadi ustad, ditegur niku marah Pak. Napa? Nafsu ustad wis ana ndukur, nafsu kiai ne wis ana ndukur. Sapa sing ngilokno? Sapa iku? Santri apa maning santri? Hah, wong niku iso hormat nang kiai lek duduk kiai. Wong iku iso hormat nang habaib lek duduk habaib. Utawa kiai tapi ndak ngerasa kiai, habaib ndak ngerasa habaib, artinya pangkat dhewe diangkat dhewe. Ya napa maksudnya pangkat dhewe diangkat dhewe? Nopo kelawan nulis jenenge Al Mukarram Kiai Haji A dan sebagainya. Mboten. Ngangkat pangkat utawa ngangkat derajat dhewe itu caranya dengan menghormati orang lain. Keliru panjenengan lek kepengin ngangkat derajat dhewe ambek nulis pangkate. Tulisane ku Kiai Haji sik titele ku ditulis rangkep itu. Nun sewu wong tambah mblenek. Tapi lek panjenengan penggaweane sopan, ndak tul maketul, kula yakin uang pasti seneng datang panjenengan. Jadi ingat, cara menghormati diri sendiri bukan dengan menulis pangkat atau apapun di pinggir-pinggir nama kita, atau memasang atribut sing sekirane wong sungkan. Duduk lek ono wong ngurmati panjenengan krono pangkat, itu tandanya mereka menghormati panjenengan boten lillahi ta'ala. Panjenengan dihormati orang karena masih punya jabatan. Iya sik duwe, mari ngono sampean ndak ada jabatan. Sopo sing kate nyoba sampean? Tapi kalau orang berusaha untuk mengangkat derajat kelawan cara menghormati orang lain, dia bangunkan dirinya dari keinginan untuk dipuja orang lain sehingga dia memuja, menghormati orang lain. Kulo yakin wong liya bakal ngurmati panjenengan. Ojo keliru. Ndak usah panjenengan memaksa orang untuk menghormati sampean, ndak usah. Sampean delok wis, sampean delok. Kiai ku tambah tuwek tambah pangkat. Lek pejabat tambah tuwek tambah digeruduk nang wong. Tambah tuwek jabatan entek rebutan wong sing katene markarakno nang pengadilan, nang kejaksaan diusut siji, akhire mate ono di tahanan. Tapi lek kiai, sing teman-teman kiai, kulo yakin insya Allah, cendekiawan, kulo yakin insya Allah dia akan mati dengan keadaan tenang tanpa ada gugatan dari kanan atau kiri. Napa kok ngoten? Karena dia selama hidupnya selalu bangun, eling terus, mboten katik lali. Carane eling ya apa? Nafsune ojo dipeloni kabeh. Maknane ojo ngamek karepe dhewe. Nek tiyang wis ngamek karepe dhewe niku Pak akehan salahe. Wa ifatin lan asale iso ngedoi kesenengan. Nopo carane? Ya ngoten, tetep mencurigai nafsu kita. Fa inna man lam yardha an nafsihi lam yastahsin halaha. Karena setiap orang yang selalu mencurigai nafsunya, maka dia tidak akan selalu menganggap baik pekerjaannya sendiri.
Sampean duwe kekarepan, omahku kudu ngadep ngulon. Lho lek wis sampean duwe kekarepan omahku ngadep ngulon, sampean takono nang awak dhewe. Apa sampean kok seneng duwe omah ngadep ngulon? Jare sing wedok kongkon ngadep ngidul, jare awake kongkon ngadep ngulon. Nuwun sewu, kalau sudah terdapat pertentangan semacam ini, sampean takokno. Sampean niku duwe kesenengan omah ngadep ngulon niku sebabe apa? Lek wis sampean weruh nang sebabe deloken, apakah sebab-sebab itu cocok karo syarak? Apa tidak cocok? Lek cocok, oke sampean terusno. Lek ndak cocok, ojo diterusno. Aku seneng aku duwe mobil iki apa? Apa iku sampean delok? Lek apa niku apik, terusno. Lek apa elek, ojo. Aku duwe motor sakjane enakan kaca ireng iki. Kaca peteng. Apa lek kaca peteng? Lek kaca peteng, ketika ana ndek jero ndak ketok wong. Lah terus lek duwe motor kacae peteng ndak ketok wong teko njaba, apa perlune? Kenek digawe gaya mobil goyang. Lah, maksiat nang Gusti Allah. Ojo diterusno, bahaya niku. Iku jenenge motor sampean setir disesuaino karo kekarepan, kepentingane nafsune dhewe ndak ana kaitane karo ibadah nang Gusti Allah. Sampeyan duwe omah apik. Apa kekarepane duwe omah apik? Ya ibadahku. Siji mbungano bojo, mbungano anak. Nomor loro panggenan di omah kersane jembar. Nomor telu ono di omah cek nikrasan sebab omahe apik. Bagus. Tapi lek sampeyan duwe omah anyar sebab apa kok kepengin duwe omah anyar? Panas aku nang tangga. Mulai tanggaku duwe omah tingkat 3, aku duwe omah ndak adik tingkat. Tak ningkat maring elek ojo diterusno. Lho lek ono wong ngandani niku timang-timang diangen-angen koyok bener wong ngandani iki. Lho lek wis ono siasat koyok bener sampean angen-angen ojo dibuak beleng saken sampean Pak. Wa mangkana bi hadzal wasfi sopone wong sing gadah sifat koyok sing kula sebut niki wau. Kana mongko ono sapa man mutanabihan iku wong kang eling, mutayakidhon tur wong kang tangi utawa melek atine sapa man litawariki maring ngambah ing pira-pira perkara kang anyar teka, maring menghadapi pira-pira perkara kang anyar teka, wal awaridilan pira-pira perkara kang tegese pira-pira perkara kang anyar. Tiang niku lek wis nggak ada sifat koyok niku wau, maka dia akan selalu teringat ingatannya setiap ada keinginan yang baru dalam dirinya. Sampean sak dawane niki sedina iki kepengin apa sampean? Aku kepingin mangan bakso. Apa kok kepingin mangan bakso? Yo sik ndak iling-ilingan lek sembayang, soalnya aku wis suwe ndak mangan bakso kira-kira sak wulan. Sampai sembayang ndak iso khusyuk mergo kepingin mangan bakso. Terusno sampean mangan. Tret. Bagus, niatnya apik. Lho sakniki sampean wetenge wareg. Tiba-tiba kok kepingin mangan. Lho, kok kepingin mangan maning sih? Wong barang tas mangan aku iki. Weteng sik wareg kok kepingin mangan ae. Perlu dicurigai. Dadi wong niku lek sifate wis selalu cemburu nang nafsune, maka setiap sesuatu yang datang kepada otak kita itu akan diasah dengan bagus. Mbot momoro jet dilakoni ngoten mboten. Iki ana dhuwit teko ndukur iki jare wong kantor. Mbok kasih kepala bagian seksi, mbok kepala kantor departemen agama, mbok kepala dinas pendidikan, mbok kepala pertanian, mbok perikanan, mbok kehewanan, mbok perhutanan, ana dhuwit teko ndukur iki. Blek. Di atine terbentik iki dhuwit akeh, kira-kira 3 miliar iki. Tak kentit ngono didik enak aja akeh-akeh 300 juta. Anda punya keinginan seperti ini, ojo wong liya sing sampean nasihati, awake dhewe nasihatono. Kira-kira ketika saya ngentit uang seperti ini, apa akibat setelah itu? Yang pertama, yang kedua, perbuatan saya ingin ngentit duit koyok niki bener napa mboten? Lek ndak bener ojo digolekno dalan kepingin bener. Jalan yang salah di bagaimanapun akan tetap menjadi salah. Gampangane jare wong kuno lek jenenge barang basin ditutupi ya apa cak, mesti akeh wong weruh. Lek wis pancene sampean weruh jalan yang akan ditempuh iku salah, keliru mandeko. Cek nih sampean niku dadi wong slamet,
Wong wis weruh dalan sing ditempuh salah dadi digolekno dalan sing apik mergo ngelegakno keinginane. Oke, terusno keinginane sampean, tapi awas resiko ditanggung sendiri. Ngoten. Wabitayakudhi yatamakan wabitayakudhi lan kelawan niti-niti lan kelawan meleati yatamakanu kongang sapa man minta fakudi khawatirihi saking niti-niti ing pira-pira krenteke man wa muraati alan ngrekso ing khawatir wa inda dzalika lan ing dalam nalikane mengkono-mengkono tamakun takhammada dadi sirno dadi mati apa nironus syahwat pira-pira syahwat sing kaya geni. Dan iki termasuk idhofatul musyabbah beh lil musyabbah, mengidhofahkan barang sing diserupakno nang barang sing den gawe serupa. Fala yakunu mongko ora ana laha kadhe syahwat alaihi iku mlarat ing atase man apa ghalabatun menang wala kuwatun lan ora kekuatan. Fayat tasihu mongko persifatan sapa man khina idzin ing dalem nalikane kilaya kunulaha alaihi ghalabatun bil ifati kelawan kerekso. Wa idza tasawalan arikalane persifatan sapa wong bidzalika kelawan mengkono-mengkono ifa kana mongko ana sapa man iku mutajanniban wong kang ngedohi sapa man likulima maring saben-saben barang naha kang nyegah sapa Allah anhu saking ma muhafizon tur kang rekso ala jami'i ma ing atase sekabehane barang amaro kang merentah Allah sapa Allah bi kelawan ma wa dzalika utahe mengkono-mengkono mutajanniban likulli ma nahallahu anhu muhafizon ala jami'i ma amara Allah bikum makna taatillah maknane taat ing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, tiyang niku lek wis atine selalu eling, maka hati itu di setiap saat juga akan dapat menjaga krenteke hati setiap saat. Ono barang anyar teko diangen-angen. Ono barang anyar teko diangen-angen. Ono wong ngejak mangan diangen-angen. Ono wong ngejak mancing iwak diangen-angen. Ono wong ngejak sembayang diangen-angen. Kuabeh keinginan yang datang dalam nafsu itu diangen-angen. Lo uwong niku lek wis iso ngangen-ngangen setiap sesuatu yang datang pada angan-angannya, maka dia itu akan mati syahwatnya. Dadi wis ndak kepengin pun. Rasa kepengin niku ilang. Lah ati kepengin napa? Kae teko ana wong ngejak mangan diangen-angen. Perlu apa kate mangan? Oh, wetenge luwe kepengin wareg. Mari ngoten diangen-angen maning sing dipangan barang apa? Teke sapa? Mari teke sapa, halal apa ndak, suci apa ndak. Jadi melakukan satu tindakan niku diangan-angan dengan cara berlapis-lapis krono atine tangi. Dadi lek wis atine tangi, setiap barang yang menjadi keinginannya iku selalu dicurigai. Akhirnya syahwate mati. Lek wis syahwate mati, keinginannya enggak kuat seberapa. Terperanjak kaget krono wong ngilokno. Awak ketepaannya kelading langsung ngamuk, patek je siapa jadi dipisui. Bah, tak tahu sengkok ban. Ngatek katene baca uang. Keinginan kangge baca uang sampean angen-angen. Apa perlune aku baca uang? Setelah tangi keinginan apa perlune baca uang sampean angen-angen sapa sing kate tak baca iki? Dulur. Dulure sing kate dibaca, cacak, adik, misanan, paman, tonggo teparu, tonggo iring, tonggo mburi, tonggo ngarep. Terus sebab aku katene baca iki apa? Sakmarine baca akan terjadi apa? Terus lek aku ndak baca katene ya apa? Niki sampean angen-angen. Jarene wong nakal lho, monda iya tak dadi maten orang. Lho nggih pancene perbuatan yang jelas dilarang oleh syara itu akan jauh dari kita kalau hati kita selalu bangun seperti ini. Oleh wong niku iso nglakoni maksiat mergo atine lali. Mergo atine wis turu. Lek wis koyok ngeten, maka dia akan sulit untuk terjebak dalam melakukan larangan Allah
dan akan mudah untuk melakukan sesuatu yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, menika ingkang saged dalam terangake panjenengan kitab hikam niku masyaallah sangat saene para rawuh. Kula kali panjenengan ndak perlu menyalahkan orang lain. Ati kula sampean dhewe niku lho sing perlu disalahno. Sampean bermusuhan dengan orang, jangan orang itu disalahkan. Ati sampean dhewe sampean grayai. Apapun yang terjadi kepada diri kita, tetap sampean jangan lari kepada orang. Karena orang itu nanti di kuburan itu ndak perlu sampean. Dan sampean di kuburan sampean tidak akan dibantu orang lain. Orang lain pun tidak akan dibantu sampean. Besok di kuburan niku dewe-dewe cak. Pagi ning kuburan niku sampean beng sebeng bi tibi mon labi tibi apapun yang akan Anda lakukan. Kotu epeker tibi je aden te ebelen orang senajan keluarga dewe ojo bahaya kangge panjenengan kalau Anda berpikir sesuatu digantungkan kepada orang lain. Milo ngaji kitab hikam monggo kita istiqomaken mandar muga barokah kitab hikam menika kula so panjenengan dados tiyang ingkang sehat zahiron wa batinan. Amin amin ya rabbal alamin. Sakmenten ingkang saged maturake salalu putih kula nyuwun agungipun pangapunten. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.